Mbak Sarji monggo ndereke mriki. Dan Joko, selamat malam. Lahir batin dan iya iya yo, ya iya yo. Sampun nggih, Pak. Sampun. Lah sebenarnya kan kula pun nyanyi ngoten lho. Lah niki pun rampung kok makane kula mboten nyanyi. Daerah ketiga mriki ya, Mbak. Nek saged, Pak. Satapa ditaratu
Bukan aku ngenaker aku iki sampun to, Pak. Aku wis kesel Dalam ojingan ae kandhane ojingan ae, Bu. Nggih ya. Ngerengan to. Jebule ya ora seneng ojingan nek Mas iki piye, Bu? Njaluk ojingan iku. Lewong ojing ngono piye? Udunge apa, Mang? Ha niki lho. Lah iku isore gedebok pasti lho. Nggih nyuwun sewu. Kula ngaturaken bilai topik mau nggih. Aja ta ya. Lah wong sing nanggap kan akeh to Mas, sing ndeleng akeh. Sing nganggap yo sak keluarga tok. Iya, Mas sing ndeleng akeh. Kuliane nonton tok, Dik. Ojing. Ya seneni ibu lah pokoknya. Aku kadung gak nggo sepatu kok. Ojing. Kadung nyeker Iyalah. Bu, nek nyeker niki campur sari. Iki jope ojing apa campur sari, Pak No? Lho, campur sari Apa tapi campuran? campur-campur. Mengke kula campuri gedhik mawon nggih. Nggih. Aja akeh. Dan Joko selamat malam, selamat bertugas di bawah. Polisine. Ndi Bapak? Oke. Oh nggih. Ojo dikek ojing to. Soto pati parang brengsirama data iring sisiku mugi Gusti milani tresnaku bakal Nggih, Pak sinten wau sing nyuwun? Pak sinten wau, Bu? Pak Chandra. Niki lho wau lho.